Ya, yen ngono dewa sakarone babar pisan tak jelaske senajan wektune ora dawa ben nganteni ngerti kena ngopo kok wis didadekke manten dianake Bubak Kawah. Dwi lan kowe risal Bubak Kawah ngono minangka donga. Mula Pak Parno iku mau anggone nindakake ngadhep nang omahe bapak. Supaya apa kang diaturke, supaya apa uga rampe kang iki mangko bakal tumus marang kowe satemah iso mahanane anggonmu jejodohan tutuk selawase. Mula ing upacara Bubak Kawah kuwi ora kanthi keri wujude gedang raja talun, pisang raja talun. Mantene ben ngerti iso kaya dene ratu lan raja, bisa aweh dana weweh, iso sedekah, besok yen wis paringan sugih kaya Pak Suhaini bisa weweh marang tangga teparone. Kuwi juga ajarane agama, mbok menawa sedekah kuwi kudune mesti. Mula sederane pisang raja talun iso kaya duwe sifat ratu, paring teken marang wong kalunon, paring daharan marang wong kan lagi luwe kaya bapak dina iki asung weneh marang sapa wae kang teka diaturi dahar. Iku mau Pak Parwan diaturi dahar ning Duru Kersa sajake. Engko wae Pak Suweni ngaten nggih. Ping lorone ana wujude gedang kang mengkuwerdi gegadangan. Gegadangane cara cah nom saiki jadi cita-cita. Mula sing yang wis rabi yen wis duwe bojo kudu duwe cita-cita. Muga-muga aku besok uripku mulya ngluwi bapak lan ibu. Mula mang ing kono ana wujude kacar kucur. Mang Mas Pendi wis nindakake MC-ne mau kacar kucur. Wong lanang kudu tanggung jawab marang bojo, sandang, pangan lan papan. Sandang lahir ya ki busana, pakaian. Sandang batin wong wedok lan wong lanang manten sakarone kudu ngenenake ya kuwi salah bawa tingkah laku muna-muni kang apik. Wong Jawa aja ninggal Jawane mau bapak wis ngendika ngono. Ping lorone ya kuwi pangan lahir wujud dedaharan, pangan batin wujude kawruh ilmu sing apik, ilmu agama sing apik. Ping telune ya kuwi papan lahir wujude balai wisma. Mula engko yen wis omah dhewe, pesenku aja nganti lali gawe omah dhewe sing gedhe. Ya, sing gedhe luwih Pak Suweni, garasine cukup montor papat. Sing dilebokke nang garasi aja apik montore. 1 Fortuner, 2 Pajero. Amin ngoten nggih. Amin. Iki donga. Mula janur kuning kang wis dipasang ana lawange bapak Pak Suhaini, janur wis ngarani Jannah Nur Cahya. Kun fayakun ning. Kowe bakal iso nggayuh kamulyaning gesang donya nganti akhirat ning aja lali marang Gustine. Salate aja nganti keri. Kudu sregep, yen wis duwe bojo kudu sregep. Yen biasane nyambut gawe sedina mung 8 jam, mulai saiki Mas Isa ditambahi lembure 3 jam. Pokoke ora kesel. Kudune semangat, ngono ya. Ana wujude iki kendhaga, gendhok. Nah, niki gendhok. Niki biasane kang diasta, gendhok lemah Pak Seni nggih. Nah niki jamane wis maju, gendhoke teko keramik. Kok iso disimpen, Mbak Dwi ya, disimpen. Ing kene ana wujude wiji. Dadi wiji-wijian ngene iki, ana kacang kedele. Kabeh iki wiji kang apik, wiji sing iso tukul. Tegese muga-muga Mbak Dini, Mbak Dwi Fitriani entang diparingi momongan. Wijine Mas Rizal kang bakal ditandur marang sampean, muga-muga ndang iso nuwuhke putra, engko Pak Suhaini ndang iso duwe putu. Nah, kaya mau diterangke karo Pak Parno, Pak Suhaini titip marang ibu jaman semono wis ning alam awung-awung durung meruh. Wah, mijile kowe saiki wis dadi manten. Dadi supaya kajen lan kelingan yen Bubak Kawah kuwi ngono asal usule si Jebang bayi, supaya ngerteni yen ora ana bapak lan ibu, ora ana kowe sak keloron. Mula pesene wong kaya aku iki ya, aja nganti wani karo wong tuwa. Yen ndek agama kuwi kok nganti wani bentak wae ora oleh. Kudu tansah bekti. Ing kono bisa marganing kamulyan. Kendhaga kencana, kendhaga mulya. Uga ana wujude degan. Iku mang Pak Parno tuku degan sing biasa, ora degan ijo. Angel Pak Suweni degan ijone iki.
Biasane degan ijo nek saged menika ingkang woh sepisanan. Nah, engko nek bar diunjuk Mas Rizal karo Mbak Dwi, Pak Suweni karo Bu Sutiana. Perlune nggih pamrih yen degan ijo kang nembe woh sepisanan kuwi cara penawar obat ngono mandi-mandine. Insyaallah engko ndang diparingi momongan. Nek bahasa rada kasar ngono muga-muga engko Mbak Dwi ndang meteng. Nah, kuwi nek bahasa rada kasar. Wis muga-muga uga rampe kang disiapake Pak Suweni kanggo sarana bubak kawah iki iso mujudake donga. Iso mujudake donga satemah uripe manten sakarone iso urip kang mulya lan minulya. Bedane napa to mulya kalih minulya? Mulya niku tiyang kang sampun kacekapan sandang pangan papan. Wis pinaringan sugih paribasane. Yen wis sugih iso minulya. Mubadir tanpa guna, wong mulya kang ora minulya, ana wong sugih ning ora kajen. Sak pada-padane, yen wis sugih iso kajen. Nuwun sewu, dihormati marang tangga teparone, saranane kudu laku budi luhur, tumindak sing apik andhapasor. Momong, momot, momor, mursid lan murakabi, momor, manjing ajur-ajer. Mas Rizal saged anu nggih, saged grabak semanak nggih. Insyaallah saged nggih. Nggih. Terus yen ana omah kene Mas Rizal kudu grabak sumanak karo bolo koncone Pak Suheni, Bapak Mara Sepuh ngaten nggih. Nggih, manjing aja-aja grabak sumanak andhapasor. Iku mau sing diarani sandang pangan lan papan, sandangane batin ya kuwi murah senyum. Murah senyum andhapasor marang sak padha padane. Uga ana wujude ing cok bakal sing disiapake karo Pak Suweni kuwi ana wujude kembang. Kembang ngono minangka kekudangan gegadangan. Kekudangane Pak Suweni karo Ibu Sutianah marang putra-putrine, muga-muga besok iso mikul dhuwur mendem jero. Iso tumindak sing apik ngluharake asmane wong tuwa. Aja nganti wong tuwa lagi turu nglenggeri paribasane ana sing ndodhok lawang, Pak Eni, ki anakmu nang njaba kok gawe ontran-ontran. Aja nganti. Kuwi maksude iso mikul dhuwur mendem jero. Piye carane iso mulyake wong tuwa, tumindak budi kang luhur. Ing kono uga ana wujude mbak menawa ana kendi ngono yen piantun sepuh wis ngarteni. Ibarate wong tuwa, kebek ya kecangking, ala ya kecangking. Ya, mula sing iso ngreksa karo asmane wong tuwa. Ana wujude dombolah. Bapak Suweni dina iki ngraketake marang kadang-kadange kabeh, marang sedulure kabeh, diaturi rawuh, diaturi sowan dimendongake manten sakarone supaya iso urip mulya. Sepisan maneh tak dongake manten sakarone muga-muga urip mulya donya nganti delahan, ora ana ing donya nanging tresnane nganti temekeng akhirat. Siji kanggo selawase, Mas Rizal nggih. Siji kanggo selawase. Mula kelapa kuwi ora ana pange sing dipilih kelapa. Kelapa ora ngepang-ngepang, tegese tresnane Mas Rizal karo Mbak Dwi iki ora ngepang-ngepang. Ming siji bojoku sing ayu dhewe. Ming siji bojoku sing ndak tresnani, muga-muga lulus raharja ora ana alangan apa wae. Mbok menawa ngono manten sakarone maksud lan tujuane bubak kawah dewaning asmara, dewaning kabagyan Komo Jaya lan Dewi Ratih sampun mandhap wonten dalemipun Bapak Suweni Ibu Sutianah. Nuwun inggih Rama Ismaya menawi sampun cekap kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten ing cakra kembang. Sepisan malih kula sabda rahayu, rahayu, rahayu kang bakal tinemu Rama Ismaya. Ya aku ya ngono tak balik ana ing Karang Kedempel. Iki mau teko Singosari nganti daleme Pak Suweni iki 2 jam. Macet Pak Suweni nggih 2 jam. Ning alhamdulillah mboten telat. Ingkang baku dongane para sepuh dina iki kang padha rawuh pisan malih nyuwun donganipun dipun dongaken sareng-sareng. Mugi Dini Dwi Fitriani kalian Ahmad Rizal Muhaimin saged gayuh kamulyane gesang siji kanggo selawase.